Sirtan Wenten Sabowo sauntat Raden Gatotkaca Raden Setyaki arsa sowan ing praja Ngamarta nulisup ing wana Angaya Malas lakune minggah ukir sengkan-sengkan malut bambing kapring lemamiring geger mengger katon anggrak gugur sawunyut mengking putang argo surya wis murping bantala meracin aliyan lino gumanti latri prandiri datan kerso kandek lumiatiron lusuk wono perjaten orang ngitung beboyo ing margi kacalian kang den ulati pangling cipto doyo-doyo dumugi negoro Ngamarta bawane senak janto iku satrio mudo nanging tedak turun ke sumur mesing madu wijilingan dono topo songko sungkawan yang dirio bisa nimbulakan pengari bawa satemah bisa dadi punang goro-goro kandraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kelawan langit tangisi bumi lindu hidro kaping pitu ketiga dawa lemah bungkak berduk mangampak panjeting sapi gumarang pangaluping asu ajakan imbulakan gegebluk akeh telem tukang mati kapentang telus nyak janto mino kesatan mario pomale satu kewan tanantuk buku roning mandiru katon rontok semawur katiping angin tangising langit tankan nyono-nyono ono suara kang gumaluduk ing agoso meracinani bakal udan barat salamongso songko bantring balir pinusus nganti bisa ngurung kataki kayu seperangkul rong perangkul lambelasah piayah babatan pacil gunung gede longsor tarung podo dini gunung ingat tondro bumi lanang iku tangkep-tangkep lintang pindur inuntoro-ntoro dadadit pating kelawer celarat taun pating celorot kawat tondro dimuka banyuli kinebur-kebur kinutak kutak gambir loyo puncaing gunung jamur dipokoy amblek-amblek go petite wananto bugo kopat kapitan yekti kalam untuk tangkpat nyonggo bumi ayah pecut penjalin tinggal akeh diwa kang samya kang toko widodaran jere kepati saka gedining goro-goro kutapa iwang padha prisa kawontening goro-goro ge nyandak oyot pulo soto kang kulaken bisa mahanani tata tentreming kayangan animbul merca padha ical swaraning goro-goro kawontan merta padha ayem ayem tata titi tentremake para kawulo kang samya suka parisuka pesasat apa kang cinipta bisa kelakon dumadi apa kang dinancepaken bisa tuwuh ijuri-iri sinarengan kawan jumeduling para perpatana kawan kang samya gegojikan minangka dadya panglipuring galih rame kawuryan
Tembang pangkur ngene iki pikirku nglangut kae ning kosok baline sing lembang anger rupane truk nglangut Petruk kok kaya rumangsa kok tak waspadake kaya Petruk kumbiyen ngono mulai nembangin juga kaya le keronto-ronto aku mesake
kelingan lembangan nyekel kacu usap-usap meripat ini mergo kelingan Petruk. Aku dhewe yo mesakake kayak tur-turno yo jenenge sedulur ning anggar krungu berita sing ora apik ki anane ming syukur aku ming. Ya kuwi wong nek ora genang ngono kuwi. Ning sawise muni syukur ning yo keronto-ronto biyen-biyen iki kepiye ngono. Wis jajal. Kanca-kanca mikirke piye jajal iki. Nilai men. Apa ora jeneng kaya ngono kuwi apa ora keronto-ronto mungguing awake dhewe ngono. Tak sesuwun aja nganti tumurun nang anak putu, muga-muga ya cukup pos mono wae. Ayo tumindak sing ala padha diguwang sing becik padha diupaya. Tumindak sing wis ya kudune ya wis sing urung wae ya kudu balenana meneh. Adus keringet ming nembang pangkure Mas Wan. Suasana terang benderang tata titi tentrem kahanan apik kanca-kanca komplit mergo entas prai telung bengi prai kepeksa wadul wah kula sehat niki nembe prai nyangger prai mboten duwe-duwet lho. Mongko sebagian wis kebacut nampa perskot. Iki mung karek kepiye iki sesuk. Mongso bodho do pikireng. Kamelane apik, larasane kepenak nganti ana sing udarasa anggerene gamelan ganti. Anggerene gamelan ganti. Anggerene babaran anyar, anggerene babaran anyar. Iya pancen keporo nyoto awet tangger dadi terus lungo dadi lungo lo gamelane ya ora podo tembangane pangkur patete songo wah kau nek nek upomo ono kang gareng saya gayeng meneh tak ngundar rombong aku. Dibantu Ibu Waranggono ora perlu tak taoske preso asmane wis padha uninga dhewe-dhewe sing pokok seko Ngayuja siji seko Solo siji seko Ngayuja Iring Kidul siji seko Ngayuja Iring Kulon daerah Wates siji ning Prei Prei suarane sing prae nek wonge ora tak praeke. Mendino kanggo ning nggo aku ora nggo. Ini ku kadang kula niku Mbak. Tak ngundang Kang Gareng. Petro ki angger muni grundelang ngono ki mangkel ke. Pemana ndi ora tak undang kok mak jedul. Aku kecelik winganane truk sebabe ngetiki saka Prambanan tekan Pisangan ora ana apa-apa. Mulih aku. Ning aku krungu pawarta yen kanca-kanca ya padha karo aku nang sipe ya padhae bungah aku. Gese ora mbantindi mban siladan senajan aku keliru ning kancane ya bubar kabeh. Ya apik ngono. Ayo sing apik iki ya lelakonmu wis meneh aja domongi aku truk. Ya tak goleki ya. Lah nek ngomongi kowe iki anggonmu ki ora maton. Weh, ora maton kepisih ora maton ya kowe kuwi ya nek mergo ado kuwi. Ado ki nek pancen diluru aku dene ngaku kendaraan kena ngluru kowe iki kecurut ki sebabe ngantuk ang kowe iki. Nek dong mempeng ora kaya kowe ning nek dong ora kalap ya ora kaya kowe kuwi. Gareng ya aja do ditiru. Gareng kuwi lho.
aja do ditiru. Awit ndiloro mripat, mripate kebajut mata yuyu. Tur ketoke kaya ngono ambane ning kok. Ndiloro mbeyuyut. Ora meng aku e. Pokoke sing jenenge padha aku kuwi golek ana wis. Sing jenenge padha aku rak ngantuk ang. Ane yo mawa-mawa nggone Kang nek nggone apik yo kena dibanggake tenan kok. Kae sing tutu-tutu kae. Kae kena dibanggake. Ane kowe iki mangger. Dua lo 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 ngene kok yo. Sesuk-sesuk terus daftarke ngono iki. Kaku amu wis selake ra ilo yo. Nek entas prei ngene iki ra yo kudune sehat ora. Sehat aku. Prai apa aku nang omah di gawean. Umum wis pokoke tumpang suh tumpuk undung. Ora kena disuwawa gawean omah. Nembango sing apik Kang, kowe mau nembang apa tong? Pangkur. Oh. Pangkur palaran. Palaran. Aku nek arep nembang nembango sing apik. Kaya apa ya pangkur, apa ya sinom ngono. Kowe pangkure aku dandang gula, dandang gula. Heeh, jukuk saka Solo aku ya palaran, palaran. Tembang dandang gula ning intine apik kuwi. Mulane kuwi kabeh tembang kuwi sing dijukuk intine ora culing swara apik lan elek nek perlu suarane ya diteliti, inti sarine ya diteliti ora mung maton swara arum rupa sing apik. Mula upama ta kowe dong kumpulan karo kanca-kanca seni kuwi sing gurung tau srawung kuwi perlu sing dimatke temandange ngono ora tekodok terus nginceng nggon warang ngono kuwi ora
Senajan to suarane iki ora pati apik, nek inti cengkoke apik wis klebu dadi apik. Syukur nek swara apik, rupa apik, cengkok apik. Ayo. Teko-teko kok antop. Mangsu angin aku. Mulane teko-teko kok antop iki, wetengku kembung iki. Kerokan gong ora kulino mangan budrek ora kulino adate nek mangsa angin tambane apa lumpiang. Ana wong petombo angin kok lumpiang. Aku krungu agek kemulang sarung jingkrung kepenak-kepenak krungu wong dandang gula tak cerake jebul ana ringik-ringik swara wati seko solo iki asmane ora tak duduke cuman nek ra cok dijentrake dadi men jamblang kabeh ora tak duduke wis saiki kuwi nembang-nembango wis rombongan kabeh komplit komplit arek ngono wis arsenan lho reng maksudnya ya, iki sida ya sesuk aja sembrono kowe. Nek ora jenenge ora gotong royong ya gebangeteng ora ketan ya 300 wis. Buka kelumpuk kaya kowe iki ora. Ya mesakno ro aku reng. Iya wadon. Wong kok kok ngono kelakuane nyanggemi tarikan kok mburok ora. Ning dadi anu nek karo tembung kok ngono kuwi ngoyak karo gawean ya ngoyak kowe kuwi gong ora. Nek karo tarian blubut nek karo gawean sak enake dhewe. Aku kene ora semangat kira ya seploke arep ngarepake palakrama. Aku ora patek semangat iki nek mbiyen ya ketok ya kaya aktif. Saiki pancen aku modele wis arep padha during-uring ya gelem wae aku wis. Pokoke aku kudu menyang ming sewengi-sewengi terus. Iki nang kene iki bejo kemayangan sing ora kae cerah iki kro mampir ya. Mampir ganku cecok tro temenan wis bapakku rombokku marang tuane awan lunga. Wis kelakuanmu wis. Iki nek lunga ki ngopo? Lho kowe takon mampir nang gonku tak wis kowe lenggaon nang pendopo ngaru kae aku tak nang jero. Ya aku kan ngopo, tak kon nunggoke pitik. Aku tak nang njero. Ngasau. Ya kok ora tau tilik ngidul, Gong? Hah? Ora tau tilik ngidul. Wis pakean bae tak go ngalor kok sak. Wis pokoke aku wis dadi rombongan ngelor ya mung karep puji pinuji wae ya. Muga-muga paringana kuat lan banjur paringana mung-mungang. Wong kok ngono kementuse ora jamak. Wis pokoke mangsa bodho, Truk. Aku wis ora urusan karo RBY wis mangsa bodho. Ala betik beluput tak pasrahke ana jeneng sira wis. Aku wis ra melu-melu. Wis seneng aku. Lek kemekelen ora kaya Bagong senenge ra jamak-jamak. Ora kok sak watan iki. Sesuk nganu, Truk. Uyan-uyan ya tuh persumi aku ya yakin lho. Tenan weh sesuk. Oh. Sesuk gelem aku uyan-uyan. Ini ya kue gratis. Ya weh. Kue dana boh semangin juga. Esuknya kue biayani aku. Ya. Iki arep sok-sok angtukon. Kue arep urun piro. Ayo sak tekane wong jenenge wong nyumbang. Lho, aja kok ngono kuwi, iki sumbangan dhewe urunan dhewe lho, ora sembrono. Oh, beda-beda. Wah, sekarang sing jenenge Bagong iki. Aku gelem urun separo, Gong, ning tumrap wong tuku pitik aku melu duwe. Wah, tembile iki. Samplak sisan kowe. Kok aku hane. Melu duwe piro-boro nyukurake aku iso golek dhewe malah
melu duwe ikil aku gulem biar aku mergane tirakat deh tirakat neng Kramatang kuwi aku turuki neng Wetan Kijing deh neng Kulon Kijing jadi wong loro ki do angu-anguan aku njuk kenal sprene ki iki yo tak go muleng ngidul nah bapak perkewek iki bapak yo nang amben sisih kulon kae karo simbok dating glenik aku karo nyonyaku kuwi tae-tae gender neng sentong kae ning saya liris rarana lawang itu kaya tak seladangi pit terus pitnya tak kemuli satu uang kok cemenengan bisa gender be umuk-umuk gender kok neng jeron sentong rarana gender kuningan kaya tau kaya usah dituku uang aku raulah teman jimat kok ayo kanggo peranti sinau neng umaku tang-ting-tang-ting aswe-swe aku yuk kelalen turu to bapak karo simbok ya domuni wis dinengke wae anake wis main do ngasung no bapak muru mbakmu wis mbok ne saki awak dhewe ning njaba kono wae do tenguk-tenguk anake sing cilik do kon lunga ngono dadi ngerti wis pengertian nek wong tuaku wis yo tak anggap pengurus temenanan sepreni ini kita gematen ini temenan kok wong tuaku ayo wong bapak ini kok lagi gematen ini harap edan apa wingan ini sudah tantangan roh aku harap kelera-keleru oh jocok kok ini karo wong tua ya kudu sing wedi saki aku wedi temenan kok anggar kowe ora manut karo aku ayo kopi ya gong mana aku wong nggih pak iki aku adus keringet temenan iki mikir ke kowe-kowe kelakuanmu kok kok ngono uang kok wani kok wani nggawa wong wadon rene burung aku kok ora tok gawake wong edan nek kowe iki ora mati ya wegong nek mati kok ngono kok diomongake ora kuwi kelakuane bapakku ngono aku nembang ora nembang gong aku suara kok suaraku wage erek ya pirang-pirang dina ki aku ah kepiye wis ngarepake keperluan ki aku kudu meres tenaga temenanan iki aku wis ora beduli wingi ki ana kedadian prei ngono ki wah wis jan ngungkuli riyo lek ku nyambut gawe jan tak pengake temenan aku dampiri kancaku gecek pituwe ya gejlek gelecek gejlek gelecek ngampir ning gonku aku ya omong karo bapakku anek dampiri karo wong sitok kae omong nek wong ora ana ngono ya ning aku nang jero aku ngrampungake gawe ngurusang pirang-pirang dadi kancamu ngampiri kowe ngrampungke gawe gaweanku pancen ribet temen anang kowe ngerti wah adus keringet aku aku sesuk nek wis pelaksanaan iki wis dong wis jamblang ming karek ayo padha pepuji pinuji wis sesuk aku tak teko karo Mbak Ayu muga ha nek teko karo Mbak nek teko awan wae iya iya ora teko nggon kleningan ora usah wis ora patah iso rabu kok kowe iki arep aku wis dulurku tuwa tur kowe dadi pengarepku ning rapati iso nabuh kowe. Rasa melu klenengan. Klenengan cukup rombong aku wis. Ya wis. Ya muga-muga paring ana slamet tekan titi mangsane. Heeh. Petro, apa? Esuk mana ya? Oh. Andai do tampiri. Oh, esuk. Tak moro ya. Yuk sida-sida ning lor penang kidul. Ah, ning lor. Bengok belum lor sama lor tadi cici iku ngomasih sosi wong aja ngidul nang kidul minta cilik-cilik kok kowe malah medeni engko oh iya tadi bapakmu ibumu ya ngalor kabeh tak usungi kok wis pokoke mangan ora mangan mlumpuk nang ngalor
glundung suling kok kowe aku marang jejak. Kaya arep ayu mayang motor. Kanggo hiburan pikir kowe karo aku padha seneng-seneng, ayo dolanan. Dolanan gendingan jukitan apa piye? Heeh. Oh iya. Aku tak gending sikit mengko gek kowe. Bagong gending ora gong. Nek gending aku ya gelem nek aku nek gending sing ngremit-ngremit kae yo marahi nguwung-nguwunge. Ora seneng aku gending ya sing grobak-grobak ngono kae yo. Dadi ki iso sehat nek gending sing langut kae aku yo cok sanggo uang aku. Saiki kerep ngalamun aku. Ora sang ngalamun-ngalamun pikirane digawe tentrem. Nintingo gending sing kepenak. Engkut gek tak tututi. Pelok pas slendro tang? Ha? Pelok pas slendro, pelok yo gelem slendro yo kan. Pelok barang ya, pelok barang. Ular kambang weh sing apik yo jajali. Nano nano. Tak pasrane. Gedeng kaya-kaya ngono marai trenyu. Lah karang ape ya ular kambang. Wah, jan wis aku anggar kru swara ngringik-ngringik ngono iki njuk kelingan suti. Rasah dileng-eling kok. Padang kok padang menungso kok kongono aku anggar kru swara ora butuh kae kae ngono yo kelingan ngomahku kelingan adimu suti suti adine kang guna antem sisan karak sang yang durga. Suara suling kok api era jamak. Duli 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 tutut tulut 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 tulut. Kita ling gerantes kaya truk. Dasar pas semoning tembang ora butuh kae kae butuh le nyambut gawe. Ayo, kui suara. Ini suara kita ro hati beda. Ora butuh nyambut gawe butuh wae kae kuwi kwale kuwi garang iki nek nembang ora apik kuwi
ora butuh kae-kae butuh wele nyambut gawe surung gokih tirang nek ra weru dadi pikiran waduh jan bako ngambut surung go bako surung gokih tirang anek godho surung gokih tirang iki ndak ora pengleh-pengleh wangi kaya wangi saat bagong ini watan Brambang oye oye ada kemang ke patut kejiat wis rasa nembang gong elek nembang gong wih kekawinnya wong zaman kuno suruh ngukitik lang Brambang oye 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 ki apa nah, zaman bian orang ni oye oye ngono kuwi. Brambang diresi-res ngono. Ora moto abang nangis kae to kuwi nek brambang doye oye kuwi. Arek gemang gek kepiye ngono to gong karep. Ah pancen ngono kuwi wis gebacut. Arek gemang gek kepiye? Suruh nggo kitiran. Nek pikiran dadi ra weruh. Ular kambang iki tok wis tau mendina krungu ning utawa tau gending dhewe. Nembang dhewe ning anggar krungu ngono kuwi marahi kelingan sing ora-ora. Kepenak soale iki. Peloke barang mongko larasane kepenak. Titi larase titis kae wah ayo seneng. Nah iya kok wong soale sing nembang jumeneng warang ngono iki mas tumraping sak ngayuja wis randha populer. Jumeneng ngasta waranggana. Jumeneng ratu ora. Pancen wis populer kok wis rebut juara. Wis samu balang juara pokoke. Samu balang samu lu komplit ngono tegese iki swara ya apik. Udah wadanane ya wis mutuk. Nah ya. Kelakuane ya apik. Sapa rek? Ora usah duduke aku iki wonge. Ha ya. Wis bloko dhewe ket mau kok. Aku pancen agek malang nasibku ngono. Malang ya. Ya nasibe manungsa iki paribasane rada sak upamane. Nek do ngagek ning dhuwur ya kepenak nek do ning ngisor. Heeh mongko rodok gerobak nggo mumutano kagak nang iso ora kependeng-pendeng. Ayo. Kuwi nang kono kuwi dadi aja njuk bungan agak do nang ndhuwur, nek do nang ndhuwur iki kepenak wong iki suket godhong dadi kanca, dadi srawungan, dadi lantaran golek sandang pangang. Ayo. Nang ndi tindake opes pa. Oh singang wah suara kok ngono kuwi ning biyen ya tau prihatin napa mawon Mas Dari sekul setunggal emping setunggal ya tau prihatin ngono kuwi mau kancane mung cilik anake mbarep wah ini tadi wong kepenak ngono ae. Wong kepenak ki dilalah. Menika kula remeni panjenengan kepareng pun monggo, monggo. Dadi lan kepenak ning kono kuwi reng. Ning kosok balne aku kepenak tak mikirake sesuk nasibku. Ha. Kak sakjane kepenak ora ngitung nggon sanep ing anu. Apa? Nasib, nasib aku kuwi. Dadi nek ngono uripe manungsa kuwi nek bisa ya mikirake hari depan. Ha ngono, hari depan. Apa? Hari depan. Hari depan kok hari depan. Iki mau ular kambang saki banjur dulanan sing apik. Slendro, slendro ya. Sambang dalu, slendro dong. Ya jajali, sambang dalu sing kepenak. Thank you.
Bambang Dalu. Idolanan. Oh. Wis genten kowe saiki sing genting sing apik kaya aku. Yo, slendro ya, slendro ya kena. Bong, aku arep genting. Arepmu. Candra apa? Jangga mawur. Nanti kau tahu ngerti kendangan jonggo. Wah, anak kau nak bab gending karo aku aja semalang. Pai dahye apa aku kontal kantil gak wanut. Gending apa we? Tikenok karo aku jonggo mabur, lolo, lo, oh ya iso. Wes apa lah? Menai. Menai kepiye wis njaluk Candra. Oh wis sepele. Ya iso. Iso wis. Ya syukur nek kowe nduwe kemajuan. Hah? Ya syukur nek nduwe kemajuan. Arep gending apa? Rujak sentul. Ya iso. Wis iso aku. Ya syukur. Arep gending sing ampuh mejemuk ya iso beres kopi dondong waduh ya iso iso wis ora kopi pahit ana gendhe kok kopi pahit wis ora cucun kamu baru kuwi jujur bawuk ha jujur bawuk oh iya bawuk ngawur wae ora nek jujur bawuk ki pelok oh iya iso kok terus iso iso tenan kok nek kopi dondong pelok wah pinter tenan nek srimet jemuk pelok kleru wis ledro ledro patek nem. Oh ya syukur, syukur nek iso. Iso aku. Nek gambir sawit, slendro kena, pelok barang. Ya kena. Jenenge gambir sawit, pacar cinten. Oh. Wis saiki umuk ana gending sing apik, Bagong men judek. Wis ora iso nek judek nutku akeh kok truk ora. Aku mbendina latih yang kok ya syukur wis Bagong iki nek labu apa-apa cak cek aku mbonang ya wis iso nung ning nung nang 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 nung ning ning nung lek buka kok ngono gending apa dah tru ambo. Kowe nek ngarani gending apa? Kuwi jenenge buka dolanan, dolanan apa? Pengejoan, nah, kok cilik suarane. Nganggo sing lanang, gunang lanangan goblok ora. Nek buka dolanan sing apa kuwi jenenge, Truk? Pengejoan, pengejoan ki nek nganggo buka bunang, bunange nganggo bunang wedokan. Sing wedok agek nang pasar. Oh. Tolol. Oh sing tala dheweke kok. Ning nong. Ijong nganggo biru. Sri kaluka tinabuh rintang pradangga monggo to. Oh,
Tang? Adi gongke. Oh. Iki gending apa, Gong? Gending apa ya? Apa, Den? Dadare catetane ana. Kok tak tilikane, wis dangu ngenira guling tiba. Randa nunut karo. Ngawur wae kuwi. Gong jonggo kuwi. Eling-eling, utuh. Cara yuda udah kleru kabeh ya sananane truk lha nggo catetan kuwi nggo apa kuwi ora mung nggo wangun-wangun ne nek nek kita iki pelajar nggo buku iki jenenge gending Sri Kaluk. Sri Kaluk oh, goblok wong sing goblok iki dheweke kok njur aku sing dantem wong aku ngerti kok. Kau yang orang ngerti Sri Kaluka kuwi motangung jenira guling Kaluka wis bener Sri Kaluka upamane ngarepake gong piye bukane lho ku mau wis tangung jenira guling kurang gede ling ame ngedulke titik kok ling monggo monggo ayo sini sini gue koyo bayi kelakuane iki nek nggon pam ngarepake gong mau digawe dolanan apik iya tang aku sing muni ijo nganggo biru no Sri Kaluka tinabuh rencang pradangga monggo to monggo to njur kowe mampir Mas Bagong ngombe limun ngono kae ya aku iki teke sapa mestine ana sing duwe ana wewe ana nat nit nit nenanong jala jala ijo cucukmu abang separo ana jangono wis sampe kuwi ijo nganggo biru Sri Kaluka tinabuh rentang pratungga monggo to monggo to mampir Mas ana wewe mampir Mas ana wiwi sing tampir kaya ora gelem arep mampir munyuk-munyuk wedani wewe mampir Mas ngombe limun iki teke sapa aku mestine kowe ana sing duwe nek ora ana sing duwe nak barang prai iki mung muni njur Petruk monggo ta, monggo ta mampir Mas ngombe limun. Kelingan ora? Iki teke sapa medina sing duwe, ngono. Dua lolo-loe ngono wewe. Oh, goblok. Oh iya. Ijo nganggo biru. Sri Kaluka mesti nabur rentang pradangga. Monggo ta, monggo ta mampir Mas. Pietro ngombe limun ngombe limun iki teke sapa mestine ana sing wewe sing duwe sing duwe no no long jala-jala ijo cucukmu abang separo ngono aja sing ana wewe nggih ndi Tru wis mau wah ora patek mudeng aku ijo nganggo biru Sri Kaluka tinabuh rentang pradangga monggo to monggo to mampir Mas ngombe limun iki teke sapa metine ana sing duwe ana wewe ngono kuwi oh wis larak ngono iki kok ora elek-elek iki
ijo nganggo biru tinabuh rintang pratonggo. Monggo ta, monggo ta. Mampir Mas, ngombe limun. Iki teke sapa mestine? Ana sing duwe, ana wewe, ana wewe. Eh, ana wewe. Ana wewe. Ora wong nembang kuwi jan wong gilani. Kang Petro ngedak nembang balapang, wong tembang kok ngebut. Aku mangkel karo kowe kok. Wong kok karo gendingan kok lemu goblok ora. Apa iki mau tang? Sri Kaloka iki mau kepenak, kepenak. Saiki kowe genti peloke osora saiki Bagong wae kon gending. Nek Bagong sing gending mengkurak saya apik. Mundur. Tak gending ya. Pelok pos Lindro. Lindro yo kena pelok yo kena. Dimundur yang kok ndak kesampluk. Ya. Gagah palus, Tru. Ya sing gagah yo kena alus yo kena. Ning long long ning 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 nung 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 ning nung nung nung. Gong. Loh, gambiranem kok. Oh. Brendong. Waduh. Brendong. Heeh, brendong. Gambiranem iki nek nganu klono aja gritan, klono nek jejer ngalengko dosa muka padha talal. Oh, kowe iki iso gambiranem kok dandan pisan kok andang wedi kae ser. Angkang sing cerak wedine kuwi. Seneng le entak kedung-dulung kuwi entak kedung-dulung. Entak kedudulung iki entak kedudulung iki entak kedudulung iki entak kedudulung entak kedudulung entak kedudulung ya bareng entak kedudulung iki waduh tangane loro tur njer bebeh ngene iki kita kedudulung iki kan plak kok tiba karangan nangi tangane kok ngajeni gendik wedi kengser wedi kengser gambaran mbiyen aku sik remaja anggar gambiran om oke wong padha seneng karo aku padha pating celorot ngirik aku ku dhisik nom-nom manggo metu jedus wer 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 wong do balangi rokok watu omong rupamu elek kok akhirnya kena balangi apa-apa akhirnya jejer ngaleng kok nek mung kae terus nimbali rak ngepenakake wayang kono ta iki. Ayo. Tak aturi prei kok ning ngerti dhewe wong wae ngerti kepenakake kuwi sesuk nek aku arep palakrama tak kon nyokok. Imas Wibisana. Oh, jejer ngalengko iki. Kula Kakang Prabu penake le musowan ningestaken dawuh. Mikono ndo. Sapa? Kowe kuwi. Kula Rama.
penak kenggon mu ngadep to le ngestaken dawuh Dimas Kumbakarna sapa gong kowe kuwi oh ya apa kakang dosa muka kepenake le mulinggo ngestokake dawuh sarpa kenoko kene le linggo kene oh kalian rono ah iya oh ya apa kakang kakang dosa muka kepenake le mulenggah iya ate brasto ngalih kono cepet kula anak prabu pepak kabeh prajurit mengestonipun kades mboten kirang setunggal bocah amban alian kene tru wah gemanggong aku lek klitah klitih jajal kowe sing dadi wayang pirang-pirang wayang siji kok dongkak angke kira ya kene aku sing dadi dosa muka ya Dimas Uwi Pisono kula kakak prabu prayog gak nonggon melenggat ngisto akan jauh kinko bagong ngono wong kesel anak kon ngalor ngidul ngalor ngidul bekono to konten paring jauh kepenak kelenggamu ngisto akan jauh Kanjeng Rama Dimas Kumbakarna tiangin boten mlebet boten mlebet oh sarpo kenoko Kaliang nyun pangapunten Ibu sarpo kenoko sak bayan kere ora Kaliang to nira tepat lewang sulan mametke wong sing do keset-keset kuwi ayo ora umum perduit keraton kok keset weh lah perduit kok keraton kae wong keraton ngaleng kok ki beda karo keraton Ngamarta saiki perduite mbiyen ki do mbling-mbling kok pokoknya sing nggon sewanan kanthi gratis ngono ki do ora tau menyang beda karo Ngamarta ki lah gratis ora gratis mlumpuk teko kabeh ning yo nganggo perhitungan ayo eh anak-anak ane angger do dulanan ora leren-leren ngati-ati tak gebuki semenane nolo garing kula pak rene nderek bendaramu ayo sowan ngestokaken kula tuwi mriku riyin mangke kula tak toto kiyaine arep muring lho truk nek ora di turut ngendikane Petro nun ayo mrene nggih Bagong apa mar kuwi lambene elek tenan karo wong tuwa kok jangkar kuwi lho oh men kualat kalau wong tua kira aja cok wani nek jane ya tak wedeni anggar cok ngandani aku tok tak rungokke wingane iki mangkelke to entas ngandani ape-ape kok metu mak glibet ngono kok ngrusuwe limang anak putune dadi putune nangis mergo kentiang panganane dintekke karo Semar wong iki nek ora genah ayo padha nderek sewan ngrasani ndoro Arjuna to prayoga kowe disiko mengko aku karo Bagong ndang nututi nyetok lho tong saiki toto wong telu bareng wae watone kowe karo aku aja ninggal kasusilan mengko ora didukani wis pokoke ora usah karo geguyon tekan kono ya teko sewan dek rampung sewan apa mestine kok anggar do geguyon antem ya wis ora wis wong telu bareng truk ya